Gawe pesenan lontong 250 iya cah. Aku iki lagi gawe pesenan lontong 250. Ape gawe acara resepsi mantenan. Iki mang aku nglintiri wis entuk rada akeh cah. Alah lali nggih jupuk videone. Ora apa-apa ya cah, iki tutoriale cah lek nglintiri lontong utawa gawe wadahe ben engko gedene padha iki tak kei citakan. Lek nglintiri mulai isu sampai awan cah. Ade lanjut ngiseni iki yo cah. Ngiseni lontong iki suwene 4 jam cah. Lontong 251 iki berasnya serodok gembel cah soalnya nggak tak entas krono iki berasnya mekar dadi leh ngiseni oga setengah ya cah cukup seprapat utawa setengah disudo sithik ya nek diarani rekoso ya rekoso cah mergawe kok ora rekoso ku ngayahi ket esuk sampai sore iki anggek dalam proses pengisenan cah lontong ki mengko tak dol rego 2000-an ae dan iki hasilnya sakmene kae ayo siap let's go godhog langsung tak siapno dandang ya cah iki engko bar iki lontong iki engko tak godhog suwene 3 jam ditata sik dijejer-jejer kaya iwak pindang niku lho piye cah kowe nyawang penggaweanku pegel pora jane aku ya pegel tapi aku nek ora duwike ya seneng cah ora pegel blas nek wis bar ditata langsung tumpangno dandange ning dhuwur pawon ae lanjut dikeki banyu tips lontong ben gak mumbul dhuwure ditindhei cowek utawa apa siap melekan nganti jam 12 bengi.